Gusti Allah dawuh klayan rupa dawuh fawarabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malun. Dawipun Gusti Allah, demi pangeranmu Muhammad, kabeh bakal tak takoni, bakal tak suwuni pirsa. Sing disuwuni pirsa niku napane? Apa sing tuman dilakoni ana ing alam dunya? Mek cara tatanan para ulama tariqah as-sufiyah sing ditakokno niku napa? Mboten cuma lelakon zahire, tapi ansyidki la ilaha illallah sakpira oleh estu ikhlase ing dalem nglunggukno la ilaha illallah. Niki nggih mergo niku sing dorongan pokok nggih napa mboten nggih ta cara kunci liwat iman nggih napa mboten cara mulus mboten enten hambatan napa kemawon sakpira oleh estu ikhlas teng Gusti Allah. Niki amma kanu ya'malun ay an sidqi la ilaha illallah. Niki wonten ing dawuh malih Allah Ta'ala dawuhaken kelayan dawuh hakian nyeritakaken dhateng dawuhipun Nabiullah Yusuf ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam arupi dawuh napa wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratum bisu. Nabiullah Yusuf menika mboten namung minangka Nabiullah, ugi minangka Rasulullah ingkang kagungan sifat maksum, tetep piyambakipun niku napa dawuhaken dawuh masih ngono gak takcul nafsuku gak tak jarno. Amargi napa dawuhipun? Mergo pancen gawane nafsu napa kuat dorongane ngajak napa kemawon ingkang mboten sa niki Nabiullah Yusuf. Ben. Lajeng napa dipun kiyataken kelayan dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kelayan rupi dawuh a'da aduwik nafsuka allati baina jambek sing duwe dadi mungsuhmu dhewe iku gak ana maneh ya cuma nafsumu dhewe. Geta niki nggih. Dan lajeng dawuhipun Gusti Allah malih wonten ing Al-Qur'anul Karim arupi dawuh innasyaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Setan iku musuhmu. Nek wis ngerti kaya ngono ayo depono minangka musuh mu aja penturuti. Nek dipun kiyataken dening Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kelayan rupi dawuh laula annasyayatin yahumuna ala qulubi bani adam lanadhuru malakutas samawat. Mungguh
dhaipun Kanjeng Nabi. Setan iku gak ngaling-ngalingi menyang atine anak turune Nabi Adam. Kabeh mau bakal iso mirsani apa sing ana ing alam malakut, alam malaikat. Niki. Menika dawuh ndawuhaken ati atine duduk mripate ati atine niki lho. Niki miwitani ilham, miwitani ilmu laduni. Kita mirsani menika dawuh mangkane sampun dados kaidah. Kaidahe para ulama al-usuliyun napa ingkang dipun dawuhaken sing jeneng ibadah iku gak ana maneh napa fi'lul mukallaf ala khilafi hawa nafsi ta'yiman li rabbi. Sing jeneng ibadah iku lelakoni uang sing wis kedawuhan dening Gusti Allah, uang sing akil balik. Ing dalem kagungan lelakon kala wau niku napa? Dasare cuma lurut tok. Ingkang setunggal napa? Nentang apa wae sing dadi kepinginane menungsa ne. Semata-mata napa? Ingkang nomor kalih namung negungaken Gusti Allah. Niku sakjane hakikate ibadah. Nggih. Lah mek enten menggok-menggok cilik-cilikan. Nggih ta. Senajana mboten disalahno munggu hukum mergo saking welasi Gusti Allah, mergo pancen kula niku sik kelas taman kanak-kanak. Nggih ta? Mergo sik pancen butuh napa dirayu. Nggih ta? Nggih mboten napa-napa, tapi kelase niku benten. Lah uwong sing lungguh teng kelas kaya ngeten niku gampang berubah atine, nggih napa mboten? Gampang goyang nek enten napa napa. Mergo sik menggo niku napa? Wedi neraka, kepingin swarga. Nggih napa mboten? Semangat temen mergo ana kepentingane. Nggih mboten napa-napa. Cuma wong sing kaya ngeten niku gagahe niku Senin Kemis. Mek tepake butuh cek temene, mek tepake wis gak butuh kari sembrono. Lah niki lah. Nggih napa mboten? Mergo sik dereng pas. Nggih. Sebab dereng pas menika akhiripun dados Senin Kemis ngantos-ngantos Gusti Allah wonten ing hadis kudusi dawuhaken kelayan dedawuhan napa laula khalaqtul jannata wan nar ma'ubittu, munggo aku gak dadekno swarga karo neraka gak ana wong sing ibadah menyang aku. Niku dudukno dorongan kula kali jenengan sing kuat niku sik durung langsung teng Gusti Allah, cuma mandek mergo kepingin swarga wedi neraka mboten napa-napa. Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, mboten napa-napa. Wong pancen taman kanak-kanak nggih napa mboten? Dan okay. Mirsani menika dawuh. Monggo kula kali panjenengan niku panjenengan grayangi. Okay. Panas sama style iki. Nggih. Panasan nggih. Timbang kula digrunengi nggih.
nggih mboten langsung nggih cah nggih ngomong dhewe cek panasi ngeten nggih ta yai ku apa mongkon kon mateni tapi mboten ngomong ngeten mboten tapi rujuke nggih mriku nggih la kok sekene mboten taman kanak-kanak nggih ta ben ya napa sakniki kula kali sama niku ngrayangi teng awak kula kali jenengan nggih grayangi sing digrayangi niku napa nggih ta mboten enten malih dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi ba'd kutubis sufiyah niku dipun dawuhaken ma min nafasin yatanaffasahul insan illa wa qad khata bihi khatwatan ila al akhirah. Dawuhipun Kanjeng Nabi setiap nafas kita perlu tak takon sama niku tiang gesang napa mboten ngen gesang tandane kula kali sama niku tiang gesang mergo sik duwe ambek kan kita tur ambekane niku sik melaku rupa napa rupa ditarik ditokno nah setiap nafas ingkang kula panjenengan tarik ingkang kula panjenengan medalaken kala wau mboten wonten malih dawuhipun Kanjeng Nabi hakikate merupakan suatu langkah nggih kita jenenge wong urip lak melangkah teng pundi mawon ta ya wis ta no endi wae kowe iku melangkah jangkah nang endi wae ayo ngototo apa wae ayo wis tapi ditenono dhewe pun Kanjeng Nabi langkahmu iku ujug-ujuke ya cuma mandek no siji nggon wae ya cuma bakal manjing teng kuburan balik teng akhirat ayo dunya niku pun bunder nggih ta terus sampean dilok bola niku ya bunder gawene bola niku nop mboten enten malih nggih disaduki ngalor ngidul nggih napa mboten disaduki ngalor ngidul nggih ujug-ujuge nggih cuma siji tok gak ana maneh ya mlebu teng leng tengga wong ya teng kuburan kok niki akhir langkah niku nggih teng mriku mawon kita ben sedina sewengi nek pinten jam 24 jam lah tiyang menika saben sedina sewengi ingkang normal niku ngetokno ambekane niku nafase niku ping 180 ambekan. Ayo. Ben nate sampean ngitung ambekan sampean. Ngen? Oh ngitung uripe wae durung. Neta ngono kok mbeget ben ngeta lajeng sedinten sedalu nggih 24 jam niku
menungso niku napa ambekan 21820 ambekan. Ngono kok ape dadi wali. Wong ngitung ambekane nggih mboten saged. Nggih ta? Aku ngene-ngene wis aja ngitung ambekan. Kongkon ngitung napa? Alise maulun mboten saged. Saged sampean ngitung alisane. Tapi sampean kaco. Allah sombong nang endi? Ben? Lah. Ing dalem saambekan niku menungso niku dipuntakoni rong pitakonan. Sing siji sing ditakokno, waktu narik ambekan iku apa sing kon lakoni? Waktu ambekanmu kon tokno ya apa sing kon lakoni? Ya apa kira-kira? Niki lho. Mangkane wong thariqah niku napa? Dawuhaken at-tara'iq ka'adadi anfasil khalaik, dalan-dalan tumuju dhateng ngersanipun Allah meniku niku napa? Katahipun kados katahipun ambekane menungso. Niku. Nggih, aja gampang ngece, aja gampang maido ngilokno wong. Mosok ngono darene wong apik, wong soleh. Mosok wong kaya ngono darene wong jadi parek ana ngersanipun Allah. Aja gampang ngilokno wong. Selagi lelakon niku diridhoi Allah, aja gampang ngilokno. Mergo saben wong niku napa? Setiap ambekan niku nggadah rasa piyambak dhateng ngersanipun Gusti Allah. Niki lho. Ben? Mangkane menika wong tarekat niku mek ditakokno zikire niku zikir napa? Gak ana maneh. Jawabane zikrul anfas li hifdzil anfas, yaiku zikire atine sak perlu jaga nafase ing dalem mlebu metune aja sampe ucul gak eling Gusti Allah. Niki alon-alon nggih, cobi sampean tarik pas napa mboten wekdal narik sampeyan tokno Allah Allah. Coba pas napa mboten? Nah. Niki. Niki masalah. Nggih. Allah Allah. Wong zikir iku mboten abot mboten. Nggih napa mboten? Ya, makanya sampai Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dawuh, dawuh niku napa? Telesono lisanmu nganggo zikir teng Gusti. Lisanmu mboten urusan napa-napa zikir niku. Sampeyan zikir la ilaha illallah mboten nyangkut teng gorokan mboten. Wong ilat tok la ilaha illallah. La ilaha. Coba sedilah la ilaha tok. Nggih ta? Napa malah zikir Allah? Ah la wong Allah niku saking irat dicobrokno teng untu kok. Loh, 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 loh. Ngono ngomong jarene. Anu kesel kabeh. Nggih ta? Serak kabeh, anu kabeh. Rokokan niku ndarakno serak. Mboten enten wong zikir serak niku. Nggih ta? Nek sampean mboten ngotot. Nggih ta? Wong enak mawon kok. Pun. Nggih. Lajeng niki dos pundi niki? Nggih. Menawi sampun mekaten kala wau, napa? Boten enten malih dados ingkang dadosaken pokok niku napa? Zikir eling dhateng ngersanipun Gusti Gusti Allah. Nggih. Niki dasaripun. Nggih. Cuma dasar
ngabekti mangawula ngerti ngerteni dateng ngersanipun Gusti Allah. Mek mboten ngerteni damel napa. Coba sampean pilih balak-balik pun kula matur. Pinter gak ngerti. Nggih, gak patek pinter ngerti. Milih pundi? Nen? Jadi milih pundi? Nger? Perlu ngerti. Mek wong ngerti niku gampang tersentuh atine. Mek pun tersentuh terus dadekno tanggap. Mek pun tanggap reaksi ngelakoni apa sing dadi kewajibane. Terus iso nglunggukno awake. Niku wong ngerti. Nggih ta? Kula baleni malih gak patek pinter ngerti, pinter keblinger milih pundi? Monggo minangka pitutur dadekno tambah mantepe ana sing jago ing dalam kepinterane tapi gak ngerti-ngerti akhirnya dadekno keblinger, dadekno dilaknat dening Gusti Allah. Sinten niku? Mbah Iblis. Nggih ta? Zaman nate tepang napa dereng kali Iblis. Nen? Nate kenal napa mboten? Nen? Nate sumerap napa mboten? Nen? Lho, teng TV lak kata dunia lain. Ono bae. Nggih ta? Pun? Nggih, kula kali zaman mboten nate sumerap, mboten nate ngertos Iblis, tapi sing kathah dadi kancane. Yen apa mboten? Pun sampean kersani. Nggih ta. Hebate keistimewaanipun Iblis. Nggih. Tapi kenyataane gak diparingi makrifat, ngerti nyadari teng sinten awake, teng sinten pangerane. Coba minangka contoh. Nggih. Sayyidun al-Imam al-Jabal. Nggih. Nukil saking kitab Kashful Bayan lil Imam As-Samarqandi radhiyallahu anhuma. Nerangaken dateng dawuhipun Sayyiduna Ka'bul Ahbar radhiyallahu an. Cobi. Inna iblis kana khazinal jannah 40 alaf sanatin. Dipun dawuhaken iblis niku biyen nggih sak derenge ngrasa wonten saingan. Lho niki lho sing darakno penyakit takabur hasud niku mergo kesaing. Gila apa mboten? Terus sing nomor loro pancen sing dorong butuh karep tapi gak keturutan utawa kekurangan. Niku timbule penyakit takabur hasud niku. Iblis sak derengipun ngerasa kesaing. Nggih ta? Kelayan panjenenganipun Nabiullah Adam alaihi salam njogo swarga mawon. Nggih. Mboten dadi penjogoe masjid pondok. Nggih ta? Napa mari plaza. Dadi satpam satgase swarga mawon. Laminipun sekawan ewu tahun. Cobi. Nggih. Zaman kali kula mempeng mawon. Mondok 3 tahun insyaallah pun alim kok. Niki mboten trimo alim niki. Dadi Joko Suwarga 80,000 tahun. Ya.
tapi cuma cungak cunguk tok durung melebu. Yen apa mboten? Niki padha mbek wong kakian ilmu wis padha ngerti, padha iktikad percaya nggih ta secara ilmiah dateng kewontenanipun lelakon salafus saleh napa malih lelakonipun para guru-guru thariqah niku ngakoni tapi sik cungak-cunguk. Niki kathah napa mboten? Ngakoni kama pola nggih ta dawuhe para ulama-ulama sufi ath-thariqiyah ngakoni tapi gak cuman mlebu. Nggih ta? Nggih ta cuma cungak-cunguk tok. Makane aja kaget nek kadang-kadang wong ngeten niku enggak ada tingkah laku sing rada nganeh-nganeh. Ing dalem masalah tori kok mergo sik durung sak jenis. Laisa kullu dzakir jalis. Gak setiap uang iso zikir nang Gusti Allah iku berarti iso lungguh karo Gusti Allah, mboten tentu. Tapi manjalas janas mek uang gelem ngumpul wis ta dadi grupe wis. Nggih ta? Ngumpul ndak. Nggih ta apa maneh mlebu. Nggih pun biasa niku. Lha anu yai aja kaget wong dadi wong to rekot kok kagetan. Enggak step pun, kita, pun, niki. Wa ma'al malaikah samanina alfisanatin. Iblis, niku kumpul-kumpul, napa? Saben dinane karo malaikat. Niku pinten selamine niku? 80,000 tahun. Coba wa wa'adhal malaikah 20,000 sanatin. Iblis niku tuman dadi penasehati juru tutur ma'idhoe para malaikat 20,000 tahun. Jadi cara gampang ini ku nopo gitu. Iblis niku tuman dadi ketua MPR malaikat. Nggih ta? Cuman dadi ahli nasihat. Niku iblis. Nggih. Makane sampean cilok teng pinten-pinten tafsir niku. Nggih ta? Dados wonten khilafiyah fasajadu illa iblis. Kata-kata istisna iki lho sing umum niku ndudukno min jinsin wahid. Saman cilok. Nggih ta? Senajan mungkin, nggih ta? Pancen kaya ngeten, hakikate asal kedadeane gak padha. Tapi saman cilok. Ing dalam sifat lelakone saged kok minangka jinsun wahid. Ya wong menungso mawon kene diarani kok. Nek lelakon muapi kon iku dianggep wis dadi siji karo sifate malaikat. Nggih ta? Wong Nabiullah Yusuf. Nggih ta? Mergo ketok wong wedok gantenge mawon wis dianggep malaikat. Iki lho, iki didik menungso iki. Iki malakun sampe ngeten kok. Bon. Lajeng malaikat niku iblis niku dados sayyidal karubiyin. Dadi tokoe malaikat karubiyin niku selama 30,000 tahun. Wa sayyidar ruhaniin dadi tokoh pemimpine malaikat ruhaniyun selama 1,000 tahun. Wa tafa haulal arsy 14,000 sanatin. Iblis niku mboten cuma tawaf teng Ka'bah. Piyambakipun niku tawaf wonten ing aras niku selama 14,000 tahun. Coba kira-kira ya napa? Hebat napa mboten? Titel
Wa kana ismuhu fi sama'id dunya al-'abid. Titele iblis niku teng langit pertama niku pikantuk titel al-'abid. Dadi sebutane niku napa? Wong sing jago ibadah teng Gusti Allah. Wa fi tsaniya az-zahid wonten ing langit kaping pindho titele niku az-zahid makhluke Allah kaulane Allah sing atine gak duman senden gak duman gantungno apa wae sak liyane Allah. Jadi wa fi tsaliyata al-arif wonten ing langit nomor 3 dipun juluki iblis niku sing makrifat teng Gusti Allah. Wa fir rabi'ah al-wali wonten ing langit nomor 2 dipun juluki sebagai walinipun Gusti Allah. Wa fil khamisah at-taqi wonten ing langit nomor 9 dijuluki sing nemen oleh takwa teng Gusti Allah. Wa fis sadisah napa al-khazin wonten ing langit kaping 7 dijuluki iku penjaga swarga iku. Kita niku terkenali. Wa fis sabi'ah azazil wonten ing langit nomor 7 niku dijenengi azazil. Nih. Tapi wonten ing putusan. Lho niku lho putusan sing mboten enak. Kita kula kali sampean niku teng hadis sampun dipun terangaken kawet ajenge dilairno didadekno menungso mawon wis ditulis sakiyun amsai dun wis ana. Lah teng Lauh Mahfuz iblis niku dijenengi iblis. Kita napa iblis niku? Nggih. Maksude iblis niku mboten nenten malih gawene niku napa? Nyampur aduk bainal haqqi wal batil. Nggih, kula kadang-kadang kali sampean niku mboten dicampur aduk digoda kali iblis, tapi digoda karo nafsune dhewe. Modele apik tapi sakjane mboten sae. Oleh ndilo apik cuma ukuran zahir tapi atine gak tuman dilirik sing dadekno mboten sae. Lho niki lho. Nggih. Napa wala talbisul haqqo bil? Niki hati-hati niki. Niki pun jelas niki. Kita ojo sampai ketipu bureng-bureng niku. Kita lah niki. Nah, kalau ingin niku panjenenganipun Sayyidina Al-Habib Tahir bin Abdullah Al-Kaf mata'an Allah biduli hayati wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain niku napa SMS nggih dateng sederek imam dateng masalahipun Natal kita piyambakipun ngaturi dateng sederek imam supados nang letaken dateng kawula kanten piyambakipun ugi nerangaken pinten-pinten dalil pinten-pinten hadis sing paci nerangaken bilih Natal niku kagem tiyang Islam niku mboten dipun parengaken. Lah ngeten ta? Ben. Nggih. Kanten napa? Nggih.
Duka mangke sampean pirsani dalil-dalile niku wong SMS kaliyanu. Nah, sabakdane niku sederek imam niku ndelasaken dhateng kawula nggih. Panji kula nggadah pengertosan ngeten. Sing kautak-utik ingkang umum niku selami niki ingkang kathah iku ngertosi Natal niku kelayan rupi pitakenan. Apakah acara Natal itu termasuk ritual agama, keagamaan atau tidak? Delaknya tentang singkata. Nek pancen masuk ritual keagamaan niku mboten angsal, tapi nek mboten masuk niku mboten nopo-nopo. Ben. Ing riki nggih menawi kula angen-angen nggih. Nggih, merga napa kathah sebagian kanca Islam niku gadah pemanggih wong iku memperingati napa lahir nggih. Lahir nggih. Lahir Nabi Musa, Nabi Isa kok. Lah nabi kene-kene mosok dak oleh. Iku. Lah kula enggak ada pemikiran iku ngaden. Okay. Nopo mawon. Nggih. Nek pancen napa-napa kala wau. Pancen dadosaken suatu pengakuan. Nggih. Dateng sesuatu. Nggih. Di dalam kebenarannya lajeng ingkang nomor kali mek pancen niku minangka suatu dakwah ajak-ajak dateng riku niku yak nopo kemawon podo mawon kare hukume ngelebetno dateng urusan keagama keagamaan nopo malih mek pancen Natal niku dianggep upacara keagamaan sebagai contoh nggih ba'di syuruhil arba'in an-nawawiyah li sayyidina al-imam ad-dimyati radhiyallahu an teng mriku dipun dawuhi merga iki wis mulai digunakno sing ndak-ndak. Jadi kula kali sama niku mboten angsal ndamel koyok ngeten niku. Bon, cobi. Nggih. Niki. Cobi sampean pirsani teng putusan-putusan Nahdlatul Ulama. Nggih, zamanipun Sayyidina Syekh Mbah Romo Ki Hasyim Asy'ari. Radiyallahu anhu wa ardahu wa an-nabi fidarain ngantos-ngantos tiang damel bintalon napa bintalon? Kan? Dasi kita, mergo zaman niku dasi niku melebu saking negara barat saka penjajah londo lah singgawa niku kathah tokoh-tokoh pendeta lak ngeten ta dados ciri khasipun ngantos panjenenganipun ngukumi mboten angsal damel niku. Bun. Bun faham nggih, niku masalah Natal. Nggih. Lajeng masalah ucapan. Napa jan repot wong kula kali sampean niku enggak ada kanca wong tetanggan. Nggih napa mboten? Kali tiang-tiang sing pancen beda agama. Lah tepake Natalan niku dos pundi? Ing mongko sampun pinten-pinten hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita untuk beruluk salam kepada orang selain agama Islam. Cobi ya nopo sampean? Sikep kula kali sampean ya nopo? Mek petuk kanca agamane beda niku ya nopo? Sampean mboten assalamualaikum tapi sampean ngomong selamat ya. Ya apa?
padha mawon niku ndungakno nggih nyetujoni ngakoni dhateng kuwontenanipun Natal. Sing slamet iku apane? Nggih ta ojo maneh sing sampean ngawiti slamet. Wong tiyang lintune Islam mawon Kanjeng Nabi niku pun dawuh, mek sampe kono iku ono assalamu alaikum nang awakmu, jawaben assalamu alaikum. Mboten assalamu, assamu. Nggih. Wa alaikumussalam. Mboten wa alaikumussalam. Ya napa niki? Ayo bingung. Sampeyan ajeng ngomong, oh karo sakamis gak wayahe. Sampeyan dimusuhi kanca, wong kanca macam-macam. Nggih ta, napa male kadang-kadang sing liwat agama kali kula kali sampeyan niku mek sampeyan tepak riyoyo, pinter ngapii. Selamat ya lebaran ya. Itu ya maaf lahir batin ah. Nggih ta. Nggih ta. Ya. Nggih. Lah begitu mereka mengadakan Natalan atau Hindu utawa Buddha, ya napa kula kali sampun mboten tidak mau terpengaruh juga akan mengatakan selamat Natal iku ya napa? Wong saking apike kok. Ayo ya apa kira-kira jalan keluar ini? Jalan keluar gak butuh dalil. Ya dalil iku pun sampe butek rasane nggih ta. Kurang dalil napa? Jalan keluar iki ya napa? Nggih ta. Duka niku duka leres napa mboten. Wong pancen kita kedah sae napa malih nek pancen niat dakwah ndudukno nek Islam niku toleransi. Tapi ya napa kula kare sampean slamet aja disalakno dening Gusti Allah. Ya mek sampean petuk kaya ngeten mek menawa bener. Nggih sampean dongakno mawon aja ucap selamat Natal aja. Nggih sampean dongakno. Oke. Okay. Wah, semoga mendapat petunjuk dari Allah. Lho, gak salah ta. Nggih napa mboten? Nggih. Nggih. Padha kali dunganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam melihat orang kafir Quraisy bagaimana menyakiti para sahabat. Rasulullah tidak sakit hati, tidak apa-apa. Malah Rasulullah mempunyai alasan sendiri, fa innahum la ya'lamun. Mereka belum ngerti kok. Berilah mereka Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berilah mereka petunjuk. Ya, agar mereka tahu kelak. Aja kon salakno. Rasulullah menduakan suatu hidayah. Niki lho. Nggih. Niki. Malah mek sing donga alus malih benten. Biar dia sekarang tidak mau mengikuti kita, kata Rasulullah. Semoga anaknya. Kalau anaknya tidak, semoga cucunya. Dari halus dan lembutnya akhlak Rasulullah. Jadi mek, kalau ketemu dengan orang yang lain agama, cuma doakan aja. Oh, itu selamat Natal. Semoga dapat petunjuk dari Allah ya. Nah, ngeta. Semoga dapat hidayah. Maksud salah. Sama aja ini meneng mboten saged oh jane kadung sae. Nek nang pasar kate isni langganan nang pasar Ratu, pasar Turi. Nggih napa mboten? Waduh, semoga dapat petunjuk. Semoga terbuka hatinya oleh Allah. Nggih ta pun ngeten tok mawon nempon. Panjen repot pancenan nggih ta. Pun mbok menawa bener. Iblis balik teng iblis dhisik. Nggih ta. Dijenengi di dalam Loh Mahfud iblis niku jenenge iblis. Apa iblis niku suka mengkaburkan sesuatu. Nggih ta? Niku. Nah, mek kanggo tatanan thariqah kenapa iblis itu dikatakan iblis sedangkan beliau itu begitu hebatnya di sisi Allah sebelum adanya suatu rasa hasud takabur terhadap Nabiullah Adam. Kok boleh bahasa Indonesia iki lha opo? Mergo teng mriki nenten tiyang Singapura niki mboten ngerti omong Jawa. Nggih ta, salah dhewe. Lha opo melok nang Lamongan?
Ngeta. Ben oleh iblis nggih ingkang mekaten hebatipun asal usulipun saderengipun Nabiullah Adam niku dipun dadosaken oleh dijenengi iblis niku merga napa wa huwa ghafilun an akibati amri merga iblis niku napa awake iku lali nglaleni mek akhir sing sae niku keadaane padha gak weruh tapi opo mau ana ing tangane Gusti. Ojo megedhut kula kali sama niku sik durung weruh akhir sangka urip niku mboten weruh. Dadi sinten mawon nggih ta soalimo ya apa hebato ya apa istimewa ya apa mek wong iku lali karo dekne iku akhire iku padha gak weruh e kabehmu ana ing tangane Gusti Allah wong sing kaya ngene iku sakjane hakikate anakan iblis. Nek cara wong Jawa setan iku ana loro, ana setan gak katon mata, ana setan sing ketok sinten niku. Nun sinten? Nun sinten? Lho, nun sinten? Lho niki lho dijawab siji kanca jawab menungso gak wani ngakoni awake dhewe. Kita kudu wani. Kula niku ngeten yai lah ngeten. Nggih napa mboten? Nggih ta? Kudu wani sampean delok teng hadis sahih alladzi rawi Imam Muslim. Nggih ta? Sing dados tanda-tandane ngedoh nyepi sangka menungso tumuju menyang Gusti Allah niki napa syarat sing pokok jilok awake rusak jilok awake kotor mek aku kumpul uang kuatir uang iku ketularan elekku kita judul sawali aku nyepi khulwah ini mergo zaman wis rusak mergo uang wis padha gak karuan apa mane tonggoku terus ya apa aku apa berangkat nang gunung nyepi ibadah nang Gusti Allah durung berangkat wis ngilokno wong kula wekdal kula wingi teng saking Jakarta dateng Bandung lenggah kelayan panjenenganipun Sayyidina Al-Habib Tahir Al-Kaf wekdal lenggah-lenggah niku kula niku ngaturaken setunggalipun dawuh ingkang pundi dawuh kala wau ndawuhi dhateng dedawuhan awalul ma'rifah al-fikrah wal-ibrah kawitane uang pinaringan makrifat menyang Gusti Allah liwatnya dari sopo awake siji pikirane melaku mikir mek wis mikir nomor loro niku napa al-ibrah kabeh niku dicukup apa yang tersirat di dalemipun ndadosaken pendidikan dateng piyambaki digawe conto. Nah kan nek cara wong ngomong-omongan niku sing umum guru yang utama adalah pengalaman lha ngeten ta nggih ta ilmu numpuk-numpuk mau sukses dan mendapatkan sarjana doktor segala macam tidak bisa mek gak KKN dhisik terjun dulu. Apakah orang itu kalau sudah mencapai doktor ekonomi apa tentu dia megang perusahaan? Durung tentu. Sik butuh teng uang pengalaman. Niki al-ibrah
wa nihayatuha, puncak dari segala makrifat niku napa? Ad-dahsyah wal ibrah, timbul satu kegoncangan wal hirah dan kebingungan. Panjenenganipun dawuh, klien dawuh, lah kok saged yai? Wong makrifat itu merupakan sesuatu yang menjadikan dirinya itu dekat sama Allah dengan penuh keyakinan, kemantapan kepada Allah. Tapi kenapa kok di sini dikatakan puncak dari makrifat adalah suatu kegoncangan dan kebingungan? Iki terus pundi niku? Kan kula jawab. Nggih. Sing dikarepno makrifat niku sadurunge njujuk teng Gusti Allah, ngenal ngerti bodhone, apese, inone, awake dhewe. Tambah yakin, tambah mantep menyang Gusti Allah, nrimo napa mawon ingkang sampun dipun pinasten dening Gusti. Ayo. Namung bib kula aturaken, sing dadosaken goncang bingung niku napa? Mboten kula arteni dawa-dawa. Kula artoni siji mawon. Kita kanggo uang sing keparek menyang Gusti Allah, apa mana diiringi wedi menyang Gusti Allah, mergo gak weruh putusan akhir. Dek niku mati nggawa iman napa mboten? Makin bingung goncang napa mboten? Sing dibingungi, sing digoncangi niku napa? Mergo atine nguatirno mati gak nggawa iman. Sing kaya ngeten niku ndadekno uang tambah ngerti menyang hakikate awak dhewene ing dalem inone ana ngersanipun Allah. Lho, ngeten lho. Hasil engken niku. Mangkane Sayyidina Imam Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu anhu wa karramallahu wajah niku ndawukno, sing jeneng uang niku temen ing dalam ibadah menyang Gusti Allah, tanda niku cuma siji tok. Napa tandane niku? Semarine sembahyang luweh temen, luweh khusyuk, luweh madhep menyang Gusti Allah tinimbang sadurunge sembah. Mergo napa? Sampeyan kali kula sembahyang niku sing dorong niku macem-macem. Ana cinta, ana rindu, tapi enten sing akeh niku mergo wedi neraka swarga. Sing dadi kepinginan ing mongko kula kali sampeyan badanipun sembahyang niku sakjane luweh gawat. Napa gawate? Diterima ta sembahyangku iku? Nggih napa mboten? Diterima ta sembahyangku? Gak ono sing weruh al-qabul maghibun an ru'yatina, mboten weruh. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam nonton kula lan panjenengan oleh gak ngerti sing kaya ngono, dibuka kuncine tetep wae, ojo ngrasa apa maneh ngaku-ngaku. Dicontohno liwat napa? Istighfar. Caban dilok wiritan sing pertama niku astagfirullahal azim. Mboten wiritan liya, mboten kumban dhisik atimu iku. Bilasono dhisik liwat apa? Aja ngrasa apa maneh ngaku nga istighfar nang pangeran. Dosamu nek jerone sembayangmu iku lho. Aja dosa liyane. Dosa nek sembayangmu iku istighfar ana. Ini lajeng kula matur dhateng panjenenganipun. Napa ingkang kula aturaken? Nek kula pikir-pikir bib sak mangke menika. Nggih ta. Pun mboten wayahe pun kedoan wong-wong niku ngomong kepingin salat iso khusyuk, iso hadir menyang Gusti Allah. Pun
Mboten niku malih sing kula tangani kali jenengan niku. Sing kula tangani kali kula panjenengan niku napa? Pun nemen penyakite niku napa? Napa nemene penyakit niku? Siji dhisik. Napa? Wong nok jerone sembayang mawon sing akeh niku nggak ada krentek elek. Ayo nggih napa mboten? Mboten khusyuk hadire. Krentek elek niku cek kathah. Jahat kali wong niku timbul kadang-kadang niku mek pun kadung gak trimo pegel mangkel. Nggih napa mboten? Nggih ta, maca Fatihah eling karo wong sing megelno, eling karo wong sing ganggu, eling karo wong sing gak diterimakno, ndungakno elek, kadang-kadang rentek elek. Gak seneng aku, pegel aku, eling-eling mawon. Lho, siapa dendam? Teng jero salat nggawa den. Niki lho kula kali sampean sing kata. Ayo nggih napa mboten? Nggih ta, aja ngomong soal khusyuk, wis kadoan niki pun. Pun. Jadi ayo udanono. Kula kali sampean niku ayo diudani mek wis madhep teng Gusti Allah. Aja nggawa-nggawa. Nggih ta, apa meneh ngadepi wong. Kadang-kadang ngadepi wong niku ditokno kabeh. Apa sing dadi kepinterane cuma sakjane hakikate mergo gak nrimakno wong. Nggih napa mboten? Mboten niat krana bener gak trimoe dhisik. Gak senenge dhisik. Oleh mbahas ilmu, mbahas kebenaran iku mboten demi kebenaran. Mergo gak seneng atau kadang-kadang mergo anggak. Niki lho sing darak nerusak langit kali bumi niku niki. Lawit taba'al haqqu awa'ahum lafasadatis samawati wal ardu wa ma fihinna. Kita sinten mawon gak peduli wong bodoh, masih wong alim sisan, sinten no mawon mek sik nggawa kaya ngeten. Niki lho. Lah kula kali sampean niku gawane wong Jawa. Kita niki gawane wong Jawa. Kita napa artine Jawa niku napa? Napa artine Jawa niku napa? Eh? Welas. Nggih ta? Cek Jawae karo wong. Nggih ta? Cek isoe karo wong. Nggih ta? Sampai-sampai saking saene wong Jawa, nggih. Nggih, bangsa kita niku napa? Pun mboten peduli. Nggih ta? Wis langsung tunduk nderekaken dawuh teng sinten mawon. Lah ngeten ta, selagine wong niku minangka tokoh, selagine wong niku minangka tiyang ingkang nggadhah kehormatan kemuliaan, niku saking pasrahe kadang-kadang niku mboten neliti. Nggih ta? Boten riki ing mongko kula kali sampean niku boten nderekno. Lah ngeten, ing mongko nderek niku boten peduli teng sinten mawon, pokoke sae diridhoi Allah, ndadosaken saene nderek. Nggih ta, bener ya napa mawon. Lah mek bener mau ketunggangan sing boten-boten. Nggih ta, kepentingan-kepentingan sing mboten-mboten nggih ta. Perkara sampean hormat, sampean mulya, sampean mulyakno, tapi aja nderek, urusan dhewe nderek niku. Pun paham ya? Kecuali Rasulullah, yukhal kullu. Mek Kanjeng Nabi niku dipundhut napa mawon, mergo pancen Kanjeng Nabi niku maksum. Tapi liyane Kanjeng Nabi, yukhadhu wa yutrak. Kena dicukuk, kena ditinggal. Atau kena dihormat, dimulyakno, tapi gak kena diderekno. Kathah niku. Kula kali sampean niku kadang-kadang niku napa? Saking saene wong Jawa. Kadang-kadang tokoh-tokoh pemimpine niku mboten nyadari. Nggih ta? Lah kula kali sampean niku lak delok wong sing mulya, wong yakno apa mawon niku kadhe ngetokno dawuh, qala Allah, qala Rasulullah, lemes hasyana dalile. Nggih ta? Tapi hati-hati niki, mek nyangkut teng umat hati-hati lho. Antum syuhada. Nggih, niki kudu difahami. Nggih ta? Mergo akhir-akhir niki napa? Niki kathah iltibas.
kita kata sing rodok kabur-kabur niku kata niku kabeh saking saline tiyang Jawa angsal itu nduk dateng para bini sep mboten enten tawar-menawar nggih napa mboten niki ati-ati niku sing kaya ngeten niku ndadekno fitnah ndadekno ujian karo wong sing disepuh no ati-ati dadi kiai ati-ati ngadepi umat sing sae niku kuatir. Lah umat kita niki sampun dipun akoni dening zuriyatir rasul sallallahu alaihi wasallam ngantos dawuh napa dawuhipun kula pikir-pikir ya nggih napa kita munggu Gusti Allah niku enggak ada perasaan lho kok mungsuh lagi perasaan kita Ka'bah niku mboten teng Mekah mustine teng Indonesia mustine niku wonten ing Melayu niki lho saking saene kita malah dawuh malih kula pikir-pikir nggih sebagian umat Kanjeng Nabi niku yai enten yadkhulunal jannah bi ghairi hisab kok kula ngenangen kok kenek wong Jawa wong Indonesia lho sampe ngeten niki pun sae lho ngadepi tiyang sae niku luweh soro tinimbang ngadepi wong ru sak niki lho mek cara dawuh pun yai sepuh nek aku rik dikongkon milih napa ya duwe murid alim ambek murid bajingan aku milih murid bajingan ben lah kok saged ngeten iya wis gak atik permainan ilmiah itu gak atik rik sing didil aku cuma siji tok estu ngestokno mboten ruwet lho niki lho lah mek teng pinter wong pinter menggoke niku masyaallah ya sampean kali kula lah nek ge omong-omongan padha iso maca kitabe nggih ta wis padha weru pinten-pinten dawuh teng kitab niku nggih ta selagi niku mboten ijma lak kata jalan teng Roma ta napa nate sampean jujur ing mongko Gusti Allah niku dawuh i'malu mastata'tum lakonono sak mampumu duduk masyiktum sak karepmu nggih napa mboten niku lho penyakit ahlul hukum pun mboten jujur niki jujur teng Gusti gak ngomong bener gak bener jujur jujur niku sak ndukure bener enten bener mboten jujur niku enten mergo permainan niki lho kita makanya Bani Israel oleh disiksa kali Gusti Allah mboten kok mergo tambeng napa napa mergo tambeng mergo cerewet kasratu sualihim mergo saking akeh takone penyuwune ngoten lho ben ya dadi ngeten niku ayo sing udo mek teng Gusti Allah niku sing udo kita ojo nggawa apa-apa ojo nek pancen nggawa ilmune sak perlu kanggo benerno lelakone ditokno supaya dadekno manfaat lak ngeten ta tapi waktu dinggo madhep ilmu niku pun gawa kali saiki ati nih kalau sampean kali kula sembayang napa sampean kali kula apal ta dalile nadek napa sampean apal dalile rukuk, iktidal, sujud? Napa sampean apal? Nggih, hadis-hadis e wewacan sak jroning salat, mboten apal kok. Nggih ta, tapi sing jelas niki pun bener pun mutawatir pun diakoni jelas bener e. Sakniki kari nata ati ojo balik mentah maneh ojo. Mergo wis madhep teng Gusti Allah niku dhewe. Niki lho. Wong madhep teng Gusti Allah nggawa dalil, ribut mbek dalil, gak madhep-madhep. Nggih ta? Sampeyan kali kula. Nggih ta? Nek pun ajenge napa niku? Takbiratul ihram. Kula kan sampeyan ngerti.
sakjane kula niku usoli al-qasd wa ta'yin. Nggih ta? Ngerti apa tujuane? Nggih ta? Nang Gusti Allah nyatakno apa kewajibane fardune? Mari. Nggih ta? Sunnatur Rasul jelasno madhep kiblate, jelasno pirang rakaate, nggih ta? Jelasno tentang adaane sampai lillahi ta'ala mawon niku sunnat. Nggih ta? Sakjane pun cukup usolli Allah niku pun cukup. Tapi wong sampean kali kula kepingin nderekno sunnatur kepingin. Nggih ta? Kemampuane mboten imbang. Lak ngeten ta, begitu dirinci, wong pancen madhepe kurang teng pangeran, sik melok bahasan-bahasan cara fikih. Nggih ta? Dirinci Allah kula sembahyang fardu zuhur sekawan rakaat anu. Allah ini ku ambek jabar jeri siji-siji hale madhep kiblat hale ada lillahi ta'ala. Nggih napa mboten? Kira-kira ruwet napa mboten? Ru. Iki lho kelas kula kali sampean. Tambah ditoto, tambah gak mampu. Wong pancen tujuane cuma siji tok. Ya apa entek menyang Gusti Allah. Niat sembahyang Allahu Akbar. Nggih ta? Tenan nek sampean mampu, monggo. Nggih ta? Allah Allah kula niat sembahyang zuhur sekawan rakaat hale madhep kiblat tapi terus kali Allah kadang-kadang Allahu Akbar kentekan wis gitu niki sing barakno timbul kadang-kadang gak enak ah gak enak rek balik mana gitu niki uang sing kaya ngeten niku napa bener ing dalam mengupayakan tatanan cara hukum fikih zahir tapi ing dalam lunggono atine sik durung mapan niki sing barang keganggu niku Allah ngene ayo kalono ngene ta sese gregeten bapak wis ya bapak ngene ta iki gak apa-apa Allahu akbar Allah terus sah kok gak sah asketno wae wis nggih ta mek sampean turuti gak enak gak enak gak enak setan niku men sah mergo dhaipun Imam Sufyan As-Sauri radhiyallahu an idza ja'aka asy-syaitanu fi shalah napa wa qala innaka mura'in fatawwil. Waktu kon sembahyang, setan itu ngeriwui. Gak bener sembahyangmu, gak tepat sembahyang. Gini gini, kon kurang lillahi ta'ala. Apa? Kon iku riya. Pun sampean lungono, tambah sampean suwekno, tambah sampean temeni. Alhamdulillah, pegel setan itu. Sampean turuti. Iya pancen rada ragu-ragu mau balik maneh. Gini kembali rada gatel kabeh atine niku. Niki hati-hati praktek kaya ngeten niku. Bon nggih, dadi ayo sing udo. Nggih, aja nggawa apa-apa waktu madhep teng Gusti Allah. Nggih, napa kok ngeten? Cepi sampean pirsani. Sultanul Aulia Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu an. Pun nggih. Pun kula ge contoh Kanjeng Syekh. Nggih. Kanjeng Syekh niku dawuh, "Ataitul abwaaba kullaha." Aku iku kepingin sowan sibo ana ing ngersanipun Gusti Allah. Kabeh lawang tak leboni. Ilmu ku tak gawa. Zikirku tak gawa. Ngerti? Mujahadah ibadahku tak gawa. Iki laku. Ngerti? Barang wis tutuk nok lawang ape mlebu fawajadtu alaiha izdihama. Ya. Nok kono niku
kebek uang. Para ulama, para priagung bek nok kono kabeh padha suwan nok ngersanipun Allah. Apa gak mampu aku? Ilmuku kalah ambil ilmune wong-wong biyen. Zikir ibadah mujahadahku kalah. Lho niku Kanjeng Syekh niku ngakoni ngeten. Kalah aku wis. Mek sampe tak paksakno lara kabeh awakku, wong kedesek. Ben. Mundur Kanjeng Syekh. Mundur liwat dalan liya. Dalan napa niku? Fa'ataitu babadzulli wal inkisar wal iftiqar. Ana lawang sing tak gawa lawang iku tak leboni liwat aku ngrasa fakir menyang Gusti Allah. Ngrasa pecah atiku menyang Gusti Allah. Ngrasa ino atiku menyang Gusti Allah. Fawajadtu khalian fadakhaltu minhu. Tibane dalan iki sing paling kosong. Cobi diangen-angen teng mriki. Nggih, mboten kawanen ta. Aku lak kulo niku dereng sarapan kulo niku. Gayae tok metentang-metenteng asline keluwen kulo niku. Nen? Ya napa? Nen? Apa terus? Nggih. Pan nggih. Ngeten. Kula kali sama niku urip teng dunya. Dunya niku mahallul wasaid wal asbab. Panggonane pelantaraan, panggonane sebab. Kula kali sama urip niku napa mboten saged lepas mergo sebab iki sebab iku. Kabeh niku wonten hubungan kaitani pun. Nggih ta? Pun. Lah senajan kaya ngeten wekdal zaman kali kula niku madhep teng Gusti Allah misalipun kula badhe nyambut damel kula nggadah rencang utawi nggadah atasan si fulan kita. Ing mongko kula niki mboten hasil, mboten katrima, mboten untung, mek pancen mboten ditulung kali sifu lan niku ukuran zahir. Nggih ta? Saman sing sae. Tapi wekdal sampean kali kula madhep teng Gusti Allah, aja senden kali si fulan niku. Sampan bresna si fulan niku teng ngersanipun Allah. Cara sampean ngebresna iku ya ana apa mboten ngina ya Allah. Nggih. Kula saged ngeten, mboten saged ngeten niku namung kuasa panjenengan ya Allah. Wontenipun si fulan niku ya Allah, panjenengan ya Allah ingkang nglenggahaken minangka sebab ya Allah. Musabbibul asbab niku jenengan ya Allah. Sampeyan buka mawon manahipun niku. Gitu. Tapi kadang-kadang kula kalih sampeyan niku napa walik. Gitu. Disikno si fulan ya Allah, si fulan niku lho ya Allah, kali kula niku kok saged ngeten lho coba. Kok mboten sae mboten anu kali kula sampean buka mantun ya Allah lho kuncine niku sing salah senajan napa niku ujug-ujuge niku nggih ujung-ujunge niku apa sae sakjane niku tapi kuncine niku sampean dhisikno kekuatane si fulan tinimbang kekuatanipun Gusti Allah sampean pasrahno si fulan niku. Niku mboten ten napa-napa kok si fulan niku ya Allah. Wong si fulan itu sebenarnya ya Allah engkau yang mendudukkan dia menjadi atasan saya. Dan saya bisa berhasil atau tidak itu engkau kok ya Allah. Karena itu semua ini sebetulnya engkau yang menentukan ya Allah, bukan dia. Bukakanlah hati dia ya Allah agar dia bisa menerima saya. Tuh ngeten cara niku. Niku jenenge fakir dateng Gusti. Cilongkono
Mek sampean niku mungkin ngeten niku saged munggah insyaallah begitu madhep teng Gusti Allah pun mboten eling si fulan wis ngrasa nikmat madhep teng Gusti. Urusan si fulan iku lak urusan zahir, sing penting kok aku menika kepethuk tak apiki apa dari Allah. Lho ngeten akhire niku mboten dicampur aduk urusan dunya karo Gusti. Lho ngeten lho wektal madhep. Mangkane sing jeneng tasawuf tarekah niku napa? Sidhuk tawajjuh ila Allah. Sing bener sing pas oleh madhep teng Gusti dilonggokno. Ayo niki sing jenenge fakir teng Gusti Allah. Nomor loro napa? Wal inkisar. Sing pecah atine menyang Gusti Allah. Artine pecah niku napa? Aja nyusahi dunyane. Aja nyusahi apa dek niku gak berhasil atau berhasil. Aja. Sing disusahi niku cuma siji tok. Ya Allah. Panjenengan sampun dawuhaken ya Allah. Supados kita niki dados tiyang ingkang mulia ya Allah. Ingkang saged madhep dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Kita ampun dados ino wonten ing ngersanipun tiyang ya Allah. Pun panjenengan ino kula sak keluarga ya Allah, kula utang ngalor ngidul, kula nyuwun ngalor ngidul ya Allah. Niki sing dadosaken kula mangkin mboten sae ya Allah, malah kadang-kadang dadosaken kula mboten saged ibadah teng panjenengan ya Allah, sibuk. Jadi melarate niku mergo nyedhi atine awake gak iso teng Gusti. Saman disikno niku disik. Mek kula ngeten kin ya Allah, niki ya Allah, lho niki kenyataane ngeten ya Allah. Kapan kula niki madhep ya Allah? Tapi sedaya kula wau ya Allah, kula bangsulaken dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Nek ditutup sing enak teng Gusti Allah, sing bener olehe pas serah. Niku inkisar. Nggih. Begitu sampean niku lenggah teng rasa ino. Ya apa nginakno awak niku ya napa? Mek sampean niku enten sesuatu tujuan napa mawon. Nggih ta? Sakniki sampean napa rezekine rada macet, utangi rada akeh, nyaur rada repot, ing mongko winginane iku enak sing ino atine waktu madhep teng Gusti Allah. Cara ino niku lak napa? Kula ngeten niku ya Allah, sakjane mboten enten napa-napa ya Allah, sing ndarakno ngeten niku salah kula dhewe ya Allah. Wingin-winginane biyen-biyene ya Allah, wekdal kula kepanjenengan paringi cukup, sik dereng saged syukur kula ya Allah. Cek dereng saged madhep teng panjenengan ya Allah. Sampan salakno awake dhewe. Perkara engko isu awan urusan ambek uang ya urusan iku syariate. Tapi cara tarekat hakikate pisan niku kabeh. Nggih ta? Supados kula niku kali sampean dados kawulanipun Gusti Allah. Aja dadi kawula sing berkepentingan tok. Pun paham? Niku makane dawuhipun Kanjeng Syekh Abdul Ghadir Al-Jailani radhiyallahu anhu, halummu ila rabbikum, ayo rinio. Nek kon pancen kepingin melok aku, nderekno aku, ayo rinio, tak tonton kon, niru aku, iki lho pangeranmu. Nggih. Ngeten mustine niku. Pun nggih, dadi niki napa? Dalan ingkang langkung gampil, ingkang langkung parek, ingkang langkung patut napa ingkang kedah kula panjenengan lampa niki sing pas. Tapi enten sing pancen krana Allah niat nyepi, niat ziarah teng wali-wali niki nggih, mbok barang kok waktu diluk niku moro enten mak ceret ana putih-putih nur nggih ta, kadang-kadang enten seret ambu wangi, wah iki rupane masyaallah masyaallah tambah nemen. Ayo katane mau mboten niku terpengaruh kali niki niku teng pengaruh ampun nggih ta, sampai oleh terpengaruh niku cerita teng wong liya niku cerita diguyu kare malaikat. Sakjane tujuanmu cuma kanggo angga-angga niku kok.
Kadang-kadang niki fitnah, ngeten niku fitnah. Ojo terpengaruh niku, ojo. Aku wingi nang Mbah Sunan Derajat jangkep tolong dino merapak seret ana ambu wangi. Wis ambun dhewe poko. Cerita. Ngene apa mboten? Niki ndelok kelas padha kali Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an nggih wektal tambahi penadhep teng Gusti Allah enteng cumleret. Nggih ta? Cumbar. Nggih ta? Semerah panjenengan Kanjeng Syekh. Sopo kula? Ana rabbukum. Ana rabbuka. Kula niku pangeran sampean. Kula halalno napa mawon. Napa kajane ikhsa ya da'in setan kon. Niki hati-hati kaya ngeten niku gawe crita kaya iya-iya. Pun nggih, pun. Napa? Akhire murid kala wau matur dhateng Al-Imam Ar-Rifa'i radhiyallahu an. Kula niku kepingin manah kula niku kiai saged nggadah rumaos kados mekaten menika namung fakir pecah ino dhateng ngersanipun Allah ngalahaken dhateng sebab-sebab lintu niku niki dos pundi nggih dijawab dening panjenenganipun Al-Imam Ar-Rifa'i radhiyallahu an cekelono telung perkara siji tu'azzim amrallah menyang perintah Allah iku kon iku nganggepo jukun dadi perhatian ojo kon nganggep enteng ojo kula contohno kala wau ayo sampean wekdal rezekine macet sampean niku susah yak napa mawon krungu azan langsung iki lho kuncine niku nggih ta mergo azan niku sangka Gusti Allah sampean salat sing koyok ngeten niku padha mawon sampean niku memenuhi timbalanipun Gusti Allah tapi nek sampean niku sampean undur sembahyang sampean niku sing dadi niku cuma minangka tuntutan kewajiban mboten jalan niki niku mboten jalan dipirsani kali Gusti Allah kon niku melarat nggih ta kon niku sediake utange kaya ngono krungu penimbalan azan sangko aku kon langsung merhatekno aku tak perhatekno kon karo aku ojo tambah diundur niki kadang-kadang diundur kon dak khususi ta kon dak manakib gak ngaji ta dak khususi kapan-kapan sik sumpek aku tambah sumpek aku sik repot aku sik ngene engko ae nek aku wis gak ana apa-apa jembar aku teko maneh khususi tambah gak dadi tapi enten sing luwe bahaya napa dituruti kali Gusti Allah tapi kenyataane tambah diparingi sibuk tambah adoh sangka ngersanipun Gusti tambah mboten lungguh karo kaulanipun para ulama salafus alasan niki pun sahabat pun nate kedatosan koyok ngeten kok pun diweling kali Kanjeng Nabi temen tah kon njaluk sugih tah engko barang wis sugih kon gak marek mboten sugih temen nggih ta kepanggih Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niku sing minangka syahadate sing minangka keimanane sing minangka sinten niku dhateng ngersanipun Allah ngalakno kok kali wong niku dikalakno dunya apa maneh iki kiyaine wah tambah adoh niki hati-hati niki sembahyang dhisik nahnu narzukukum sembahyang wastabir 'alaiha dhewe Gusti Allah sembahyang mek melarat nggih ta? Nggih pun sembahyang yai temene ditemeni. Nggih. Akeh utang, akeh ngene. Allahu Akbar, Allah mandek bledek sembahyang. Dunya sembahyang nang pangeran. Saman mboten usah ndonga. Allahumma rzuqni ya Allah. Allahumma ikdi 'annad-dain. Mboten usah kepinyaur utang kanjengna. Gusti Allah wis nglirik akeh utangi melarat.
gelem sembahyang disikno diperhatikno kali Gusti Allah. Ya napa? Siap napa mboten? Mekiti. Siap nang ngarepe kiyaine. Nek mugimu ki niku dhisik. Nggih, pun. Nomor kali supaya manah kula kali sampean niku gampang tersentuh teng Gusti Allah. Melihat napa mawon iso dibalik nang Gusti Allah. Wa tasfaq ala khalqillah sing welas karo wong. Welas niku duduk wewe. Nggih ta? Welas niku kata. Nggih, gelak mesem, ngapi ndungakno. Sampeyan kali kula niku akeh utange, nggih ta? Kurang wae rezekine. Iso dikatakan melarat. Nggih ta? Sampeyan teng dalan niku lho ndelok wong-wong melarat, wong-wong nyambut gawe tukang becak. Sampeyan welas niku, sampeyan ndungakno. Ya Allah, saken nggih ya Allah. Wis tuwa-tuwa niku nyungun dodol pohong barang muga-muga lang payu ya Allah. Coba. Nate napa dereng? Dianggap sepi. Nggih ta? Apalagi orang-orang yang kaya-kaya. Orang-orang yang teng kantor-kantor niku. Nek wis berangkat teng kantor lungguh teng montor, mboten mikir teng kanan kiri korane sing diwaca teng montor niku. Nggih ta? Niki, hati-hati. Nggih. Lajeng ingkang nomor 3 napa? Wa taqtadi bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ayo sing nderek manut dhateng sunnahipun Rasul. Kathah yai, sunnah-sunnatur Rasul kathah yai. Ojo dicukuk kabeh cara akal. Mek sampean dituntun cara akal entenono bosene, entenono malese, dadekno nyumber. Liwat napa sampean niku? Qobliya ba'diyae dhisik. Ayo ditemeni. Nggih ta? Aja panas adem. Aku tak sembahyang hajat apa? Ana urusan muga-muga keturutan. Nggih ta? Swargane cuma mandek teng keturu. Dhateng teng Gusti Allah, dur teng mriku. Innamal a'malu bin diurupi niku tok. Aku tak sembahyang duha. Apa? Supaya tanahku payu. Mandek iku tok. Nggih ta? Niki hati-hati niki. Sampeyan buka qobliyah ba'diyah dhisik sing temen. Nggih ta? Mek pun sampean itu pun temen. Nggih ta? Kados dhawuhipun Kanjeng Nabi, man amila bima alima warasahu. Mungkin muncul dhewe kangen tak sembahyang tahajud ah. Oh, tak jangkepi ah. Nggih ta? Engko bengi tak sembahyang iki ah. Nggih lho. Dadi mboten enten perencanaan akal, cuma enten rasane indah teng sak lebetipun mah ngrasa kangen karo Gusti. Akhire ngrasa ah dene manganggur. Anak gawe ini tak tutup no wae ah. Niki le, niki sing dimaksud no nopo sumerambah niki koyok ngeten niki le. Ojo liwat akal mboten awet mboten jenenge menungso kok koyok yo olah. Kita mari ngono mari pun. Kita podo mbek wong darusan poso. Lho ta, mboten pake poso, Masya Allah. Jam 1 sik Quran sik terus, wong sing turu ngomel. Nggih ta? Saking napa? Ngotote. Malaikat duli-dulitan tepake poso, mari ngono prei setahun niku. Nggih ta? Niku hati-hati niku. Sampeyan damel wiritan, niat wiritan, khatam gak khatam, mbuh. Mek sampean dorong-dorong 30 saben sak dina, sak jos, ah gak lagi. Nggih ta? Pokoke saben sedina sak lempir gak dadi wong sing akal. Sae ta yai, wis gak ngomong sae-saean awet-awetan. Nggih ta? Aku sakmene anu mboten saged. Wis pokoke wokok tak gawe wiritan. Apa? Mari maghrib. Apa mari subuh, apa ya apa mari tahajud, tak waca mbuh sak ayat, mbuh rong ayat,
nggih ta, mbok sak surat gak weruh, pokoke pokok tak gawe wiritan, sing penting istiqomah. Engko tambah-tambah dhewe. Puntalah, wong kula kali sampean jok mane susah. Nggih ta, aja mane melarat. Wong sugih sik sumpek kok. Puntah, wis penyakit umat Muhammad niki, Mbun. Nggih ta, mancen walak-walik, sampean niku walak-walik. Darine wong tua, aku tak sugih. Nggih ta, tak minterno anakku. Nggih ta, mek wis pinter supaya anakku tak siapno donya iso cukup wong tua. Wah, ing mengko Kanjeng Nabi mboten ngeten. Dawe Kanjeng Nabi, sing tak kuwatirno ku dudu wong iku gak. Wong iku melarat fakir dudu. Sing tak kuwatirno ayyib sata'ala ummati dunya. Kuwatir dunya ku tambah akeh, tambah numpuk, iku sing tak kuwatirno. Coba. Ini kira-kira padu napa mboten Kanjeng Nabi kali wong tua. Ayo ngomong. Nggih ta? Sudut pandang ngene iki dilonggokno dhisik niku dhisik. Kita dunia ini ku suge, gak suge ini ku urusan lio. Sing penting duwe rasa gelem nyambut gak didorong minong konjogo awake meleksanakno amanat kewajiban. Hasil gak hasil, suge gak suge, ojo kon urus. Nek sama niku dadi urusan akhirnya suge nih. Nek pun suge nih, niku sing dikhawatirno Kanjeng Nabi dadekno engko laline karo Gusti. Niki lho. Pun salat dhisik. Nggih, sampean makin sibuk makin repot sing teges pri. Mandek sik tak salat. Nggih ta, ono apa malih wong macul, wong tani, wong gak duwe jeragan kok. Jeragan lak dhewe-dhewe ta. Nggih ta. Salat. Nomor kali sing welas karo wong. Dungakno, kota wong gak duwe-duwe saken nggih. Dungakno. Sing nomor 3 netepi sunat koncine qobliya ba. Tak jiak napa malih nek sampean napa nglampahi qobliya subuh. Nggih dijenengi salat fajar. Niku enten donga piyambak. Saking agung pun teng Gusti Allah. Sadurunge wiritan napa niku ya hayyu ya qayyum gitu Allahul kafi niku enten donga piyambak. Nggih mboten kula jelasno nggih nek kula jelas donga napa yai? Damel dagangan laris lho boleh dagangan maneh. Lho niku sing barak nu kesandhet niku nggih ta. Wis pokoke pokok dadi jembar atine teng Gusti. Teng Gusti Allah. Dadi niku sampean sing udo teng Gusti Allah. Sidikut tawajjuh ila Allah. Pun nggih merga niki napa pun zaman akhir cuma butuh tambah luru tok cara zahir istiqomah cara batin ayo ditemen ni dilok sak mampu ni ing dalem lelakon-lelakon ayo jukuken kabeh minangka wiri tan ojo minangka target. Kudu ngene, kudu hatam sak meneh aja. Gak kuat. Napa mboten sae ya? Sae. Mas yo sae nek gak kuat gak yo apa. Nggih ta? Sae gak dadi saene. Kula kali sampean padha mek wong kena penyakit napa? Wonten ing jasad rematik. Nggih ta? Sinten linu-linu. Nggih ta? Sinten sing nyarani kambing niku mboten sae. Sae. Kambinge sing sae. Nggih ta, daginge. Tapi barang dipun dahar sampean engko dhisik didilok. Sampean niku nggawa napa? Kekurangane niku napa? Penyakite niku napa? Dhewe barang pun digathukno niku dhewe engken resepe niku. Pun paham nggih? Dadi napa? Kula baleni malih, ayo susah ya apa, sedih ya apa, repot ya apa, melarat ya apa, sing dadi kunci awal supaya diparingi jembar dening Gusti Allah urusane rezekine, amanate dhisikno olehe nglakoni ibadah fardhu kalakno liyane. Siji.
sing nomor loro waktu metu teng jaba napa male sampean wekdal kala wau medal pancen nyambut gawe sampean dilok wong-wong susah repot sampean dungakno. Nggih ta, mek wis mule nang omah waktu ngadep teng Gusti Allah, ayo disampurnakno dhisik kunci pertama qobliya ba'diya, ayo dilakoni ditemeni. Pun niku tak mawon. Niku abot napa mboten? Kok gak jawab? Ngen? Abot napa mboten? Ngen? Abot. Niku dijawab sebagian kanca abot yai. Sembayang niku pirang menit sih? Sedasa menit niku sak wiritane. Nggih ta? Sembayang sunat niku sampai 2 menit. Pun tak ada ekspres-ekspresan pun. Mboten lucu. Omongan abot niku mboten pantes diaturno. Niku saking omongane uang males. Omongane uang pancen diboti se. Tan sak jane mboten abot. Wong cuma 2 menit. Kulo tak sembahyang duha sakniki. Nggih ta? Kali sampean ngerokok, kira-kira cepetan pundi enteke rokok kali sembahyang? Lho, ngono ngomong abot to. Sik cuwian ngerokok, napa male dibarengi ngopi. Wah, tambah khusyuk. Napa male katik rokok digawa teng kakus. Tambah dadi sampean. Nggih ta? Khusyuk. Nggih ta, pun nggih. Iku tiga mawon dipun cepengi nggih, kula mboten praktekno dawa-dawa. Kula kalih sampean niku padha apes e. Nggih napa mboten? Padha gak iso e, wis ta, wis aku nono mari katik gengsi barang. Nggih ta, pun nggih, pun punika ingkang saged kawula aturaken, punapa ingkang kawula aturaken kala wau, mugi-mugi ndadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan sedaya pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, ndadosaken bekto ridho wa husnul khatimah wa husnul khatimah wa husnul khatimah ma'alai li syafa'atil uzma min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna, innaka antas sami'ul alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa amiddana ladzata an-nadhar li wajhikal karim ya 'aziz ya ghafar ya rabbal 'alamin. Wa sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil 'alamin. الفاتحة.